Jame kok iya kowe. Ah, kok ya nganggo muni barang. Halo, Bu. Jare arek nganggo pasmina silang. Heeh, ki agek siap-siap semenit beres. Yo. Mbak, nek susu-susu ngene iki mau do nganggo pasmina silang. Sakjane nek nganggo pasmina iki rasa nganggo ciput, Mbak. Soalnya apa sengaja tak desain ya toh, dek sing nah langsung dadi kaya ciput ngono lho. Dadi nek nganggo ciput malah elek apike nek rasa nganggo ciput ngene iki. Ning karena aku arep ngandani kowe kan ora mungkin to. Tak ketokke guluku aurat kok ya. Iki garing mbok rapeke nek rada nekuk-nekuk sithik, Mbak. Nah, apik ya, Mbak ya. Ya Allah, mahogani pasi. Lho ngene iki. Keren kan, Mbak? Ayu ya, Mbak ya. Ayo ora? Keren ya. Gekno nek nggo kacamata ora mleyot. Ku arep kencanan nganggo ngene iki karo Bu Bambang bareng, Mbak. Ya Bu, wis siap. Yo.